mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sareng. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi era-era geger keraton Kepoh Kencana dumawa perangan Mogol dadi ratu Sendor Rokim Barang. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoko. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Katindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busana dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Ki Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden katindakaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakan Dimas Ari Sembro Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wonten para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kraton Kepoh Kencana. Prabu Jayawasesa ing dalu menika katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Garwa Wandan Sari katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati. Patih Jayapati dipun paragani Dimas Abi Rojali. Pangeran Tejo Lenggoro kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Lestiori ini dipun paragani Mas Tata Wulandari. Senopati Yudopati katindakan Roko Mas Agus Wahyudi. Lestari katindakan Nimas Menik Widiawati. Wontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala.
Salajengipun gambaraken wonten ing alas kumitir. Berandal sura bledhek katindahaken Raka Mas Andi Suratmun. Sampar geni kaparegane Dimas Eko Pranoto. Sura agul-agul katindahaken Dimas Bagong Sutresno. Ewontene para berandal karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Desa Karangpuk. Pak Sumo Kancil ing dalu menika katindahaken Bapak Begek Ari Warsito. Bojo katindahaken Dimas Uut Sutriana. Joko Mogol dipun paragani dening Bapak Mogol. Joko Sendor katindahaken dening Cak Sendor. Joko Rokim kaparagane Dimas Rokim Sanjaya. Juragan Kerto katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Wontene Juragan Suko kaparagane Dimas Abdul Sutopo. Srenggala dipun paragani Dimas Beguk Wiyanto. Wondene Sulastri katindahaken Mas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak, kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutresno menggapur paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ito sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
kabeh para prajurit ing negara Kepoh Kencana sembah bektinira wus ingsun tampa ora liwat puja pangestuning ingsun tampanon sangat agen kula mugi dadosaken simat kula merga durung ana dawuh ing bakal ingsun gawake marang jeneng sira kabeh sawetara diprayogake nggonira lungguh wis dawuh Prameswari Sikados derekake tinangkilane pendopo saben-saben pun kakang nganakake paseban king kadhepokeng para sentana praja apa kewajibane wis rampung Kang Mas Prabu saderengipun kula matur sembah kula kemawon mugi kunci wonten sapa iya pun kakang tampa tiba padha-padha Kang Mas maneta panjenengan menika badhe niki tresna babagan pakaryan ingkang kula tindakaken iya kalian sedaya para wanita sedaya kala sampun boten wonten ing klakrepan menapa kemawon panjenengan sedaya sampun samarta boten badhe damel ingsun panjenengan yen nganti teledor nggonira netepi kewajiban mengko mundhak digeguyu kabeh para wanita lan magersari praja Kencana ngaten jinges tok akan dawuh prayogake nggonira lungguh marang sira Kakang Patih Tejomati sabda katimbalan kula suwun sawise satata nggonira lungguh selak ora sranta rasane penggalih ingsun kepengin nyumurupi aturira ngenani tata tentreming praja ing Kepoh Kencana Sinuwun Prabu Jayawasesa iya kepiye kepareng matur lepat nyuwun seh pangapunten ya sak sampunipun panjenengan lenggah nata wonten negari Kepoh Kencana saking gegayuhan panjenengan kepengin nyipta Kepoh Kencana kawulanipun ngraosaken bagya mulya iya menika sampun kelampahan panggesanganipun para kawula wiwit saking ereng-erengipun Parden mandhap wonten ing Karang Pradesan lumebet wonten ing Kitha Raja boten wonten ingkang nandhang kekirangan sandang pangan sarta papan mubra-mubru pindha kalabur madu matur nuwun saengga mahanani katentremanipun katingal ayom-ayem sarta tentrem Sinuwun Prabu yen pancen kaya ngono pratelane ingsun ngersakake dilestarake karben kabeh para kawula ing praja Kepoh Kencana ora ana ing nandhang keserakan Kang Mas Prabu Jayawasesa Yayi Tejalenggara kepiye menawi wonten keparengan dalem kula badhe nyambet ngedekanipun Paman Patih nalika muncul atur mesa dalem iya kena ya kena nalika Paman Patih muncul atur bilih kraton Kepoh Kencana badhe nyipta negari gayuh Kencana Rukmi ya kawulanipun hayem tentrem gemah ripah loh sinawe mboten kirang sandang saha papan nanging Kang Mas Prabu nanging kepiye sedaya kala wau dawah kosok wangsul mboten kok ates lemojokaken dumateng Paman Patih mboten nanging kula matur wonten iku sira bisa matur kaya ngono ateges mawa dasar nggih dasar kula matur mboten ambyak awur-awur Sinuwun Prabu kepareng kula nyambut aturipun Kanjeng Pangeran Tejalengga kena kena Kanjeng Pangeran Tejalengga Paman Patih Tejomati gampil sanget panjenengan matur wonten ngersane Sinuwun Prabu bilih sedaya atur kula menika dawah kosok wangsulipun lajeng dasaripun kados pundi dasaripun matur nalika Paman Patih munjuk atur wisa dalem Kang Mas Prabu bilih kraton Kepoh Kencana gayuh Kencana Rukmi nanging nalika kula ameng-ameng naliti prajurit kang sami tunduk kemit
wonten prajurit sandi munjuk atur kalamun wonten ing alas kumitir wewengkon wonten ing kraton Kepoh Kencana kathah para brandal graya kampak ngecu lan sanesipun ngantos para sudagang badhe dagang layar adhe jalanan dipun jarah kalian para brandal kala wau menapa menawa dipun wastani hayem tentrem gemah lipah loh sinawe wonten ing Kepoh Kencana Nanging Kanjeng Pangeran nggih nembe kala wingi kula nitih pirsa nyatanipun kula mboten nyurupi bilih kawula menika sami ajrih bab Brahmacora lho kok namung panjenengan ingkang pikantuk palapuripun prajurit Telik Sandi menawi mekaten kula saged gagapi bilih Brahmacora kala wau Brahmacora daden-daden nuwun sewu perkawis menika kula boten mangertosi nanging wonten praten muncul atur dumateng kula menawi to sampun panjenengan pikantuk palapuran Nggih. kados pekaten kok mboten enggal-enggal panjenengan rangket Brahmacora kala wau panjenengan sowanaken wonten ing negari menawi kula ngrangket dumateng para graya berada kala wau ateges kula nglancangi pasane Kang Mas Prabu mongko senajan kula menika andarbeni kepi nanging kalamun kudu nami dawuh kula boten wani menawi to panjenengan rumaosi ndarbeni negari Kepoh Kencana Nggih. kok dadak nentosi dawuh saking Sinuwun Prabu menika lak langka kaningani sanget panjenengan boten prajurit nanging keluarga setana kula ngertos nanging ateges kula nglancangi panguwasaning ratu menawi tidak kula nggih wani cukup lho Sengkara Katu dulu, mbak apa tuh? kan kula Sinuwun Prabu yen pancen pratelane ana segelintir menungsa ing mapan ing alas kumitir bakal nggawe rusak negara ing Kepoh Kencana kepara bakal nggulingake siraping kedaton kudu enggal-enggal bubrasta yen ora ibarate geni saklek nggih rapat kanthi kuwi ingsun utusan marang jeneng Nuwun sewu. kepiye Nuwun sewu Kang Mas Prabu. yaite Jalangkara kepiye Menawi Kang Mas Prabu utusan dumateng papan patih Tejopati. Nggih, menawi saged dipun pitados paling boten kangge mbuktekaken kesanipun pirsa piyambak. Kang Mas Prabu kedah tindak pribadi mbuktekaken wonten ing alas kumitir. oh kaya ngono Nggih. ya yen kaya ngono panjenengan ingsun bisa mbuktekake bener lan orane atur Nggih. ya Tejopati Sinuwun Prabu. lan sira Kados Prameswari Kang Mas Prabu. sawetara titip negara Kepoh Kencana ingsun kinanten peranganing prajurit bakal tumuju ana ing alas kumitir Meto mekaten ingkang ngantos 100 tindakipun. Langkung prayogi memang kados ngaten Kang Mas Prabu. Panjenengan tindak piyambak lan karya Basuki Kusumalengan. yen ngono sliramu kampirana Kasenopati. Utus ana Yudapati supaya ngawat-ngawati marang Kang Mas Prabu. Jaga keselatane Kang Mas Prabu. Kados mekaten estripun kula nggih watosaken bat kawilijenganipun Sinuwun Prabu. Yen ngono sing ati-ati. Par. Prajurit, ayo derek. Kyai Tejo. Kanggo kados pundi? Rasane atiku kok kuwatir sawise garwaku tindak ana sak tengahing kepalaku. Lajeng menawi panjenengan sangga runggi badhe tindak penghukum. Aku bakal ngawat-ngawati marang garwaku. Ampun. Panjenengan pawan wanita Ora apa. menawi saged ampun nderekaken tigan. Aku ora bisa nilakake marang garwaku. Sing tumuju ning sak tengah ana brandang-brandang. Aku ora tega, Kyai. Menawi kersa panjenengan mboten saged pampeng, monggo kula namung caos pripun dumateng panjenengan. Yen ngono aku titip kraton Kepoh Kencana nggih ndak pasrah. badhe kula kukui. Wis ya. Kula ngerti sapa sejatine.
makuwon ana ing alas umiti. Kabeh kuwi tanduraku. Lamun bisa ngrubuh ake praja Kepokutan. Aku kan jeneng ratu ing Kepokutan. Mergo saketara suwe pun Kakang netepi wajib. Iki ana wektu kang longgar kanggo nirunggan kelawan garwaku kang banget ndak tresnani yo sliramu ta. Ya. Nek ketipun ingkang dosa. Garwa menika ketipun ditresnani. Kanthi lambaran ati kang suci. Tenane. Nggih, ampun ngantos diperang kaliyan rumadun sanes. Kapisan aku srawung lawan wanita ing kono ndak jak bebrayan. Aku ora bakal mengo tumuleh dening wanita. Kapisan ya mung sliramu bakal kanggo saklarase urip anggonku bebrayan kelawanku. Matur suwun sanget. Kurangane apa, Diajeng? Saiki aku kelawan sliramu wis kinanten. Kegondelane ngati ing antarane kelawan kowe ponang jabang bayi sing mbok emban lan mbok indit. Werak ya seneng wis sumun pirang sasi. Mriko sampun sekawan. Ya, Mujeng. ayo mesine aku gumujeng mergo saka bungah rasane ngatiku. Aku nyambung kalan putraku, kira-kira lega lan lila apa ora? Nggih mestine mawon lho. Aku kuwatir. Nek nganti mengko ngambung putraku aku kleru kelawan kowe malah penjaluke sing neka-neka. Iya, jan menika. Kowe ra kangen kelawan aku kok? Nggih kangen kok Kang Mas. Sawetara pijan menika ninggalaken kula. Rinten dalu kula ngapunten dhateng rawuh panjenengan. Benjang kapato. Garwa ingkang sangat kula tresnani menika kondur. Saya-saya kula saged latus dhateng panjenengan. Tenan? Nggih. Mengko yen brojol punang jabang bayu neh piye? Ampun. Ingkang putra tasih timur tasih alit. Ngene lho Diajeng. Mergo gegondelanku ya mung putraku sawiji. Umpama katamban momong meneh malah aku saya seneng. Mumpung isih nom rak kaya ngono. Iya. Nek tak nggih apa? Apa? Ngantos yuswanipun umure 4 taun apa 3 taun. Wis ora usah dadak ngenteni umur. Sing baku wayahe butuh ya butuh. Mergo kuwi kinantene wong katresnan kaya ngono kuwi. Ngaten. Kowe kok ayu to. Iya. Saya suwe ora saya lungse malah saya ayu. Pun sepo lho nggih. Ampun ngaten. Kok ampun ngaten piye? Lan apa jan kesamatan nggih ngalam bono. Duh wong ayu Kang Mas sudah pati. mulat sira ing donya
mampu kelawanku. Kowe aja menutu milih siji mung kanggo aku ya. Iya ampun aku sabar. Selama ini kanggo tresnaku sampe jalan jago. Yen ngono Kamu kok yo kendel wae. Kula mboten weruh. Ini kira yo aku malah dadi wirang lan isin. Ora usah dadak isin nganti kami sosolen. Ngerti wong nom seneng-seneng iki wong tuwa melu seneng jare. Ingkang klentu menika panjenengan Pok Pam. Kok Rawuh wonten ing Taman Sari Kasenopaten kemawon kok menapa malih segawa babar pisan mboten. Ya mergo ora ana prajurit sing jaga ana ing sak njabane Taman Sari Kasenopaten. Kok enggak sawetawis Iya. Iya to Pati, kula Pak Pati. mesti wae lak kaget sakjroning atimu to. Leres cetanipun kula sampun ngraita jalaran nalika paseban agung kula mboten nate sowan wonten ing praja. Menika cetanipun kok panjenengan rawuh wonten ing Taman Sari Kasenopaten. Kula lak malah dadi bingung. Aja-aja kula mangke badhe katuganan kesodari. Itu Pati, aja kladuk ati kejeron ing panampa. Tekaku ana ing Taman Sari Kasenopaten kok teges arep meni duka kelawan sliramu ngono ora. Nanging iki ana wigati munggo ing sliramu. Bab menapa? Miturut ature Kanjeng Pirantejo Lengkara lamun to kepoh kencana lagi katempuh dahuru kang dituwuhake saperanganing Brahmacura kang gawe geger ana ing kipa kencana. Iki Sinur Prabu Jayawasesa malah nyalirani pribadi ngupadi ananing Brahmacura kuwi mau. Nah, merga ora kami tegan sakjroning atiku, aku kampir ana ing Kasenopaten lamun to sliramu ora kabotan. Iki gawe munggo ing sliramu tumuju ana ing alas kumitir nyocokake kabar. Bener lan orane ana ing alas kumitir kuwi ana remponing Brahmacura. Paman Pati. Menika sampun dados kewajibanku. Kula tansah nengenaken bab kewajiban ngiwakaken kapribaden. Nadyan to kula menika kenging berustan nembe kaon anggadhahi putra ingkang alit. Namung semantena kula tilar nentremaken suwasana praja ing Kepoh Kencana. Ya pancen kaya ngono kuwi sumpahing prajurit kudu bisa beda-bedakaken. Lamun to wis ana kesaguhan, saiki aku bakal wis laku. Pamita kelawan garwamu. Derekaken suwun tindak ing ngatos-atos Kaya ngono. ya Jolestari. Karang tenan. Saben-saben aku duwe rasa bungah pencegah lawan garwaku wae. Iki wis tumapak nyatane ana utusan saka ing Kepoh Kencana. Kepiye lupa. Wingaten pinjen menika badhe nglaraken kula malih. Bener. Dongan istunipun amrat. Mami kula menika kedah malih jenengan badhe tindak. Nanging menika Jaluk apa? kula tasih kangen. Besok disambung meneh. Ning sing bakul kan jaluk dongakno. Anggonku magur utuh antuk kamenang. Kul Kakang ya senang enggal bali kumpul rahasia. Mun pamit. Wes diajak. Pun pangapunten Kang. Kula ajre mami kedah kecalan pinjenengan. Dar panjenengan meni udar kowe ingkang satya tresnani. Kula nderek panjenengan Kang.
swasana ning Praja Kepakencana kanthi srana renah para brandal. Samaptakna borampe dina iki budal. Ayo Esa dawuh. Ora tamtomo. Syaga makarya. Esti Sanjata lumaksana magita-gita. Budalo! Budalo!
Aku sabar bledek. Sabar apa samber? Budek kok piye? Sampar bledek. Sampar bledek. Wah, akike medeni wong. Semlorot. Lho, kowe nyawang akekku sejam matam baur. Mergo kasektene. Kasektene akekku. Sapa jeneng wae? Senopati. Ing Kepoh Kencana Yudapati ya. Oh Yudapati. Kene tuwa-tuwa ngene brandal sing gawe geger ing Kepoh Kencana kowe. Iki aku. Apa kowe ora ngerti? Nek ora ngerti tak dudohno. Ya wis nang ngarepmu iki. Tuwa-tuwa ngene para brandal ana ing alas kuwite. Kae sapa? Aku kang aran Sampar Geni. Aku Suro Agul. Jenenge medeni wong kabeh. Iya, tak sambar pian kuobong rambutmu. Setane apa karemu kowe gawe geger ing Kepoh Kencana? Setane kabeh iku mau aku ora sarujuk pranatan ing Kepoh Kencana. Pranatan kudu diowahi kabeh. Ora sarujuke bab apa? Bab nelangsaning para kanca-kancaku kabeh sing saiki lagi nulung sauripe. Lho sing ning urip ning negara kuwi penak lan penak. Merga Kanjeng Sinu niki ora ana pelapuran kanggo mathok ning Kutha Raja. Umpama ana mesti bakal diparingi apa penjale mrih kamulyaning kawula cilik. Lho nek ora ngerti ngene wae. Kataku aja banter-banter. Ora banter. Kula aku njaluk tulung kanthi banget. Njaluk apa tak turuti ning sing bagu kowe aja gawe geger ing Kepoh Kencana. Tenan. Wong-wong kabeh Kepoh Kencana. Iki tuwa-tuwa nggamu ngomong karo aku. Njaluk apa wae dituruti, kowe kang pinangka dadi suci. Apa? Siji. Aku kudu mbok uculi kathokmu. Sing kaping pindho, aku njaluk separo kas karyane negara ing Kepoh Kencana, ngerti? Cacah seneng cacah. Yen aku kon ucul kathok, bloko suto wae aku ora. Aku mau nek kowe njaluk separo bondo donya ing Kepoh Kencana bakal ndak turuti. Mbok turuti? Tak turuti. Ndi saiki? Ayo mengko. Saiki sing baku kowe manutake dina iki tak suwanke ning Kepoh Kencana. Kowe aja nganggep bodho wong-wong ing alas kuwite. Najan to iki mung brandal wujute. Nanging biyen tau sekolah dhuwur. Sekolah ning ndi, Kak? Amor bledek jenenge Sampar Bledek sing paling dhuwur. Kang pungkasan melingku kelawan kuwi. Yen kowe ora manut tak suwanke bangga tak sembadani kowe njaluk apa? Apa? Saiki dina bangga tak sembadani kowe. Nek pancen bangga mbok sembadani. Saiki uga aku yo wani kelawan kowe. Wani? Wis ora ana apa-apa? Ora.